Cari sopo, aku ramah pun yang WKO. Cari sopo iki pletekan gilo babon. Oh, rane wak cilik iki. Lo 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 lo. Ah, indriyo padak kaya emeh emeh ae. Wah, oke, lo golek elek tri ae, lek jenggot, pawani we, jajar kae. Halah, wong gablukan kok. Oh gablukan jenggot iki. Piki bos, bos Hendra, siki lu alat diung, iwak e ora nek ling cilik iki lalah bos Hendra piye iki? Atah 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 atah. Kene gak mau mancing nang endi? Anggar kon melu aku angel we. Jembatan Klewor. Rana ter. Ayo Rana. Ayo Rana ter. Maju-maju teh. Bismillah. Wah ngono lame. Arang-arang ini ya, Pak. Dari Tarmanto ngolong nyari gelem ngono, Pak. Aku ra wani Semarang ra kuat. Di mana mas? Iki kilo, lala, cepat, apa yang member ni? Cepat lagi, tak mau saya koyongi. Cuba dulu, bang Bayu, iki masih santok ni, iki rawas rendah, skill tinggi ram kan entok. Karena bedangnya serangan. Ini skill dewa teh. Karena bedang sih. Ya dalam terus saya penanya no. Nah, ini lupa lupa terus. Curara atau kena? Iwa, alah, yora, mah letas marah kena. Mat. Yo letas marah kena. Iki yora kena yo bangetan yo. Kene melu bapak, tenang-tenang wis to. Penak-penak. Oh, lumayan. Akhirnya rajin do kabluk. Wah, telak. Telak, telak. Hah? Gak karo di sentik. Alhamdulillah. Sayangnya mau yang gede kok ora kerekam ada. Benar nopo. Sekali rencang. Oke. Ngene nak kemiki pindah iki ya. Heeh. Lagi salah tang, biar
Oh, Mbah langsung itu, Mbah. Ini baru bapak. Walah, cantol kono. Ini blah, lu iwake agal-agal. Iwak agal-agal tenan iki. Eh lek sedur jarane plethekan sing wong sapa kene plethekan. Lho, iwak semene-mene. Lalalala kok seto. Melu bapak, tenang-tenang. Stop, enak-enak. Langsung tel. Mau lumbute sedot wae ambyar. Langsung menghasilkan. Kena ora kowe. Iyo le. Alah lah lah. Rasane ndi-ndi rasane roca-roca. Wes to melu bapak penak-penak. Alah lah kok sik to melu bapak penak-penak. Alah lah lah lah. Lek super. Ini watok ngene ora percaya. Oh, eneng iwake jebulan iki. Wae, tenang wae, tenang wae. Melu bapak penak-penak. Wis to, penak-penak melu bapak iki. Ora ngerti neng iwake. Oh, rocah-rocah. Ayo ra kempahan neng iwake. Melalah neng tengah telak ana. Malah tekan telak. Alhamdulillah. Serah itu gabluk teh. Kena lah kowe. Oh, kandhane mangan ya kaya putihan nyatan. Engkene do pesta setrek. Ini ki pae nggon iwak tok dititeni ya esuk paranono. Aku sesuk ora rene. Paper. Masa distater dhewe lho enek iwake. Eh jagongan malah enek yo we. Babon lek. Wis to, wis to melu bapak penak-penak. Yo kosik. Tandani kosik. Alah la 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 kosik to. Wah ngelir alah. Wis to tenang wae lah. Alah la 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 polahmu iki lho. Dijak minggir pegat tenan iki. Berarti rasa dipikir no. Wis kancane ora dipikir. Awak ana dipikir loh. Wah, kalau ucul kayak orang. Wah, tak kira ucul. Asem. Babon le. Babon. Le subur. Aku itu babon. Carane nek kene petekan diapusi lek subur. Wis. Ana indri. Le subur. Lo.
Etek-etek gini iki lho. Lho, jarene petekan jamung sapa? Kuwi garek kemampuan. Kemampuan ekstra tinggal. Alhamdulillah. Baban. Ta bonus baban iki. Eh, bali piye? Nah. Ngapa setok tonten, Pak? Setok. Setok pirang-pirang tarik anak iso anak. Barang ten dipangan loh. Jagongan iki jenengan kok ambangane rene. Ikan terlalu udah. Iwak tok ngene iki lho. Ikan WKO terlalu mudah wis. WKO tengen easy lek subur lek jenggot. Aku mbok tantang WKO. Kecil. Ihi. Eh, waktunya pulang. Wah, WKO too easy. Iya. Terlalu mudah WKO ikan nih. Ki, wow, panen baik. Ki kapan gabluknya aku gitu? Panen baiknya lagi. Wah, mana gumer lah aku. Ya lah super. Ah, bingung aku deh. Wah, ini gabluknya kapan lah ngatain? Entah iwa wah ini. Ya, mungkin lagi. Mergo kungkom neng penggeng lah. Agar kungkom neng penggeng ini pas marai sekti wes. Tak percaya toh. Kira. Makanya. Sampai jumpa lain waktu ya. Oke, gayeng-gayeng kayak mana. Pokoknya jangan lupa subscribe, like, komen nih Indri Solo Channel. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.